Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Afaka rabbuka kam yakfika waqifatan kifkanuhan kakaminin kana luka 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 tukarroro karroro kakarir karobbi fituh kinasaka sakadang kali kaluka kafaka kakafu banahu ya kau kabalana filaka alhamdulillah alhamdulillahil qail fi kitabihil karim bismillahirrahmanirrahim qad khalat min qablikum sunanun fasiru fil ard fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukadzibin aw kama qal thumma salatu ma salami ala nabi mubayyinil anami Sayyidina wa maulana Muhammadin Sayyidina wa maulana Muhammadin Sayyidina wa maulana Muhammadin wal ali wal ashabi musyayyididdini zawil aslabi amma ba'd. Hadrotal kurma ulama unal a'izza boro alim boro kiai engkang astu kita cadung-cadung barokah soho manfaat ilmunipun minat dunia hatal akhirah sedayanipun engkang boten saged kula sebataken setunggal boko setunggalipun linanggung panjenenganipun Bapak Kiai Haji Ihsanuddin saking tlatah Semarang engkang fa insyaallah satu kita takzimi lumeber dumateng sedaya para kiai. Mboten ateges ngirangi raos takzim kula, raos hormat kula sedaya mawon engkang dalu punika rawuh wonten majelis mubarokah punika astu rahimakumullah. Rahimakumullah. Nyuwun sewu para rawuh. Boyok rasane ya wis ora karo kaluwih. Lungguh ya wis ket mau ya. Mau ketoke wong 10.000 saiki kari 100. Ayo nyuwun sewu dalu punika janjane kula rumaos kemendel ngadep matur wonten ngarsa panjenengan sami. Ha inggih, ana mung pangangkah raos sing manah kepengin nderek bingah kalian bingahipun sedulur-sedulur kula sedaya. Engkang ing bundi panjenengan sami direwangi keroyo-royo ditambah direwangi keronto-ronto oleh kepingin ikroman wa ta'ziman mulyakaken ugi ngagungaken wiyosan dalem junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam selajeng sami nyaket wonten mriki jejer-jejer kanthi jejel riyel tubung talitis. Alhamdulillah pepanggihan dalu punika boten pinanggih rubido punapa-punapa kita syukuri alhamdulillah awake sehat alhamdulillah awake kuat bareng-bareng bersolawat berkat solawat uripe berkat solawat uripe Salatullah ayo alhamdulillah awake sehat alhamdulillah awake sempat bareng-bareng bersolawat berkat solawat maksiat Salatullah Salamullah ala Taha Rasulillah
sempat, kuat. Niku nembe tigang perkawis mawon kedah kita syukuri. Padahal kita pun diwelehke lho kalian Gusti Allah. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Dito nikmate pangeranmu sing kok gorohke. Ngantos niku dironce-ronce kalian Syekh Mutawali Asy'ari mekaten. Afala taqul alhamdulillah. Gak iso tale awakmu kon ngucap alhamdulillah ngono wae. Jajal delok nikmat sinti kok iso kok gorohke. Zawajukal basit. Delok pernikahanmu yang ku anggap sederhana. Rabimu sing ku anggap sepele sing wis payu rabi. Rabi yo golek gratisan nang ngene kantor KUA. Delalah yo ora ditanggapke apa-apa mung ijab kabul botol kruwes kabul tu numpak paha rampung. Ngoten niku. Delalah dhe bojo wedok serapate ayu, cerewete. Naudzubillah. Sing lanang ya orang ganteng. Ning gualake masyaallah. Senajan to kaya ngono kuwi kudu kok syukuri alhamdulillah. Lah gini yo karena pernikahanmu yang kau anggap sederhana itu merupakan hulmu kulli a'zab, impian orang-orang yang sampai saat ini masih menjadi jomblo-jomblo tua dan janda-janda pada luar sana. Sing jomblo-jomblo ya ana. Wong teko. Sing rondo-rondo ya ana. Nom-nom apa tuwa? Di rondo nom sing ndi? Satu gratis dua berarti. Jadi jomblo-jomblo tuwa ngene iki. Mbek rondo-rondo ngono kae. Iki pengen duwe bojo kaya awak-awakmu kuwi sing kok anggap pernikahan iku mung sepele ngono. Bujangan pirang-pirang mergo urung payu. Mulane senajan ta awakmu ki bojo modele kaya apa saujut-ujute ya kelonono ya kuwi. Ono kuwi ben. Trewet kaya ngono, ngapa dibirikke ya ora ana puterane, ya ben sauni-unine. Syukurono alhamdulillah. Mergo bujangan pirang-pirang, jomblo pirang-pirang. Bujangan iki susah lho bujangan iki. Delokan sing dadi bujangan ya ana yaene iki. Susahnya menjadi bujangan. Kalau malam tidurnya hanya bantal guling sebagai mata melotot pikiran. Tiwas nyawang fotone Amanda Manopo ngiler tok. Karwan saujut-ujute ya kuwi wis to kelono nganti dhewe anak. Putu, canggah, waring, uduk-uduk, gantung siwa, sak terusnya. Jadi, apa wae kudu kok syukuri alhamdulillah? Apa mana aja delok om? Ibnu Kasyafi, anakmu sing kok anggap dablek, anakmu sing kok anggap nyelelek, anakmu sing kok anggap dregil kuwi lho. Kuwi syukurono alhamdulillah. Mergo anakmu sing kok anggap dablek, nyelelek, dregil kuwi helmu. Kulli atimin impian orang-orang yang sampai saat ini belum dikaruniai keturunan. Akeh wong sing yahono yahene seprono seprene rabi durung duwe anak. Dadi senajan to anakmu ndablek ndregil nyelelek kudu kok syukuri alhamdulillah. Mergo tangga-tangga mungkin nganti medina digawe gendengan 10 tahun sudah kita tapi belum juga mendapatkan lah mandul lah senajan ton dablek dregil nyelelek kudu tetep disyukuri alhamdulillah. Mergo dablek ya anakmu ki pengen ale wong-wong sing seprono seprene durung duwe anak. Sing penting apa dregil lan dablek kok nyelelek kok. Wayah ngaji perintah ngaji, wayah sekolah perintah sekolah, wayah salat perintah salat, wayah puasa perintah puasa. Mboten niku syukur. Lek sajake kok perintah sembarang sih orang jantasi. Meloko ngendikane syaire Gus Dur ditirakati diria. Doi, Bu. Nek bengi iki tangi. Aja mung makani sapi. Malah sing kae
tangi menguyuh tok. Deloan anakmu sing gemblatek turu kuwi wacake Fatihah ping 41 diati-atike nang gone anakmu. Syukur bun-bunane cekelo. Wacake inna anzalna fi lailatul qadr sakteruse. Dadane demeko. Wacake alam nasrah laka sadruk sak rambune. Menawa anakmu sing dablek drege nyelelek kuwi diwalek karo Gusti Allah dadi anak sing saleh. Halo. Halo. Syukuri alhamdulillah. Apa maneh afala taqul alhamdulillah? Gak iso tolek cangkemmu kon muni alhamdulillah. Gak iso kak. Delok aja. Baituka sawir. Omahmu sing ku anggap cuwilik lho. Omah kok mung sak kepis. Tali basan mung setangkep isoe ning gawe kelon nang pojokan. Lho, omahmu cilik kuwi kudu tetep disyukuri alhamdulillah. Alhamdulillah. Mergo omahmu sing cilik kuwi helmukul limutasyarrik impian orang-orang yang sampai saat ini masih menjadi gelandangan. Akeh wong-wong sing nganti dina iki uripe ning dalan-dalan, akeh wong sing nganti dina iki uripe ning ngisor jembatan. Jam. Disyukuri alhamdulillah senajan to omah cilik wis to pokok kena gawe ngiyup, udan ora kodanan, panas ora kepanasan, mergo ya ana ya ene akeh wong sing dadi gelandangan. Nanti terangis mendino ndrengingi, wis mayu ora kae. Langit sebagai atap ruh dan bumi sebagai hidupku menyusuri sisa orang yang aku jembatan menjadi tempat dari terik matahari dan hujan. Beginilah hidup yang aku jalani, entah sampai kapan tekane kopi. Kopi. Kopi, kopi. Aku ancen yang dinggon nek sing ngundang kemendang-kemendane mbek bolo-bolone dhewe ora patek kajen kok. Muni opo kopi nganti cangkemku murah ya ora metu-metu. Bodho aran nganti garing sampe pediot ngono ya ora krasa lek buta iki kopi ngono. Ket mau mripate wis ngantuk ngono ya ora ana sing reko-reko gawe kene. Wong mburi kan galak kabeh ya asline. Aku tau dijipta disentak-sentak, gak ngetel aku jebule kiai. Sembrono iki aku. Yesus. Ya ora apa-apa aku demi diaku santri Mbah Hasan Asari digajul ya lah aku ngono. Getak-getak ya ben aku ya ngono. Ketanono saiki ya. Syukuri alhamdulillah. Alhamdulillah, ngombesik baru aneh pediat kok. Tak lungguh lah, sing ngantuk ya dudu turu kono. Kopi. Sementing kopi ini disik. Unak-unuk. Kalau gawe kopi wong ngadeg neh wong mbok-mbok seneng sing ngudak ngadeg ya Bu ya jujur lho kelakuan pokoke apa wae kudu disyukuri alhamdulillah apa maneh sihatukal ghalia warasmu sing larang regane kuwi kudu disyukuri alhamdulillah mergo warasmu sing larang regane kuwi hulmukul limaridin impian orang-orang yang sampai saat ini merasakan sakit. Akeh tonggo-tonggomu jane kepengen delok pasar malam.
kepengen nyambi-nyambi solawatan, tapi lagi pengen budale ketekan sirahe ngeluak, budrek karo golek bodrek. Lagi pengen budal ketekan jengkole lino lho. Lah, bener-bener wis tuwa. Dadak bingung sing jenenge remasil, ngoten niku. Mergo ora waras. Mulane mumpung waras iki syukurono alhamdulillah. Mumpung sira isih waras, mumpung sira isih ngibadah kanthi ikhlas. Ngelingono yen wis lara ora bisa. Ngelingono yen wis lara ora bisa. Sholatullah salamullah ala toha Rasulillah. Sholatullah kasab gaweanmu sing kok anggap abot iki lho. Duwe gawean kok rekosane kaya ngono. Sing duwe sawah, dadak macul, dadak jangir, nyemprot gendongi tangki esuk sore awan bengi, blower, lho sing Daud rekoso. Sing dadi kuli bangunan ya ana yaene ya 50.000 iku nek ngono iku. Iku nek mandore ora mlayu. Jeng dadi guru rung diangkat yo ya ana yane 250. Ngono. Dadi polisi yo mumet tak meneng-meneng polisi iki. Pemenang dae pemilu ngene iki. Iki mesti ngene pikirane. Dadi lurah lah wis oplak-oplak. Abot gaweanmu. Nek senajan to abot to kaya apa gaweanmu kudu disyukuri alhamdulillah. Mergo gaweanmu sing abot kuwi hulmu kulli antilin, impian orang-orang yang sampai saat ini masih menjadi pengangguran. Dino iki akeh wong sing uripe mung nganggur metekur, gaweane turu. Turu hasilnya apa, Bu? Turu hasilnya apa? Iler. Lho nek iler payu turu-turu wae. Hehehe, lah udut endi? Ayo takok orang jaluk. Nyun sewu Pak Polisi, aku biasanya buka Google ana keterangan ini gitu. Kopi ora panas iki lho. Kopi anyep. Kopi iki kabare Mbah Google iki mengandung yang namanya kafein. Kafein ku efek sampingnya ndadekke ning weteng kembung, ku iso go ndadekke menceret. Ngerti menceret? Murus. Lah penaware kafein iku ning jerone nikotin. Lah nikotin ku enenge ning jerone udut. Dadi ngopi kok ora udut iku menciptakan kekembungan. Uyu kok glegekan lho. Ning suwali udut ke orang ngopi iku menciptakan kemengguan. Ngopang ngopi tok ora udut repot, udut tok ora ngopi menggo. Jajalo nek ora ngandel, kandel karmu ra karepmu. Syukuri apa alhamdulillah. Apa maneh jal? Afala taqul alhamdulillah. Gak iso ta lek kon ngucap syukur alhamdulillah. Huriyatuka fil hayah. Kehidupanmu yang bebas ngene iki iso ngalor ngidul ngetan ulon prana mrene nibo nangi lho. Kowe kudu disyukuri alhamdulillah. Pergo kebebasanmu ngene iki merupakan hulmu kulli masjunin, impian orang-orang yang sampai saat ini hidup di dalam penjara. Akeh wong sing nganti dina iki uripe ning kantore polisi. Ora ning kantore, ning kerangkenge. Dikrangkeng polisi bendino nangis, aku sudah tidak tahan tiap malam kedinginan,
tidur di ubin tak bertikar, nyamuk-nyamuk menjengkelkan. Aku ingin cepat pulang dalam tembok derita, jauh dari orang tua. Dalam tembok derita menjadi nara. Bebas las ini iki kudu disyukuri, alhamdulillahirabbil alamin. Apa kali pun minangkami mukadimah pembukaan. Iki nembe pembukaan iki bareng pengajian iki. Lagi pembukaan ngajak syukur setengah jam iki. Rasa meneleng. Ngantuk ya turu wae. Mukadimah ingkang kaping kalih selawat dan salam. Mugi tansah lumintu lumintir katur konjuk kanthi saendah-endahipun. Wonten ngarsa dalem junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam titah linangkung minangkani panutan saha patuladan ingkang estu kita cadung-cadung syafaatipun wiwit ngalam donya punika langkung-langkung syafaatul udma benjang dinten kiamat. Pramila monggo minangkani raos mahabbah kita dumateng Kanjeng Nabi. So minangkani wasilah mugi-mugi kita sedaya tansah dipun akeni dados umatipun Kanjeng Nabi pikantuk syafaatipun wiwit ngalam donya langkung-langkung syafaat dinten kiamat. Monggo sesarengan kadoruk DPDP maos donga selawat bikolina Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Syafaat niku lho cara hitung-hitungan gampang. Apa ya cukup to? Ngamale awake dhewe, ngibadahi awake dhewe niku damel nebus swarga. Tur nek ningali dosa sing gemedhak kaya ngene iki. Apa ya iso ta awake dhewe niku nyingkrih saka geni neraka? Mulane jalur sing paling tepat jalur tol niku tadoro DPDP nyadong syafaate Kanjeng Nabi. Nek nek kepengin disyafaati Kanjeng Nabi, ki ageng selo purwo dadi grobogan lho damelke pepali. Ki ageng selo niku sejarah wali ampuh niku tukang nyekeli bledek. Nanti dino iki seloe ora ono bledek. Gluduk wae ora ono. Mergo jaman biyen sejarah dicekel karo Ki Ageng Selo. Nek kepengin disyafaati Kanjeng Nabi ki ono pepaline. Lah puncak pepaline Ki Ageng Selo napa? Nindai kewajiban kanti dasar iman, akhlak bagus, tumo sabar alus, noto hati mapan taat lan ngabekti perintah Gusti, nindak nong ibadah netepi perintah ngamal kang pinuji. Nek wis kok lakoni kabeh nyadong ridho rahmat lan syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad. Allahumma sholli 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 sayyidina Muhammadin. Sholli ala sayyidina Muhammad. Kopi ku dik gerger-gerger lah apa to kowe iki. Pesen dhewe. Halo. Napa malih niki wulan Maulid niku cara anu. Hari bersolawat, bulan bersolawat. Nyadung syafaate Kanjeng Nabi iki pol-polke yo ning wulan Maulid iki. Nek awake dhewe wong nang dotul ulama, wong NU toyo to, tidak butuh dalil mauludan. Pasah didalili, padune ora iso dalil. Cemene gocelan karo kiai, gondelan karo kiai cetha. Tiwasa dibukake dalil karo kiai jaman nuri ora iso maca kowe ngono. Kae meneng-meneng aku nang kene ape bengak-bengok jane pekewo kowe. Gurune kula elek.
anu kae. Ape maca Arab iki mampet kemuh aku. Oh disalahke malah repot aku. Sing Arab-Arab tak simpen sik ngono wae. Dadi ngene lho. Bulan Maulid iki gawe ya mengkehna maca shalawat. Krana shalawat niku kejaba minangka wasilah nyadung syafaate Kanjeng Nabi. Dipun dawuhaken shalawat niki minangka tolak balak sing paling ampuh. Tolak balak sing paling dipundhawaken mekaten inna min a'dhamil asya ad-dafi ahli ta'un wa ghairiha minal balaya al-idham kasratas sholati 'alan nabi. Sak temene luweh ampuh-ampuhe perkara, luweh agung-agunge perkara sing iso dadi tolak balak gedhe-gedhe saka Gusti Allah, contone ta'un. Ta'un iku bahasa zaman Kanjeng Nabi medhun teko Indonesia dadi sing jenenge pandemi corona. Corona ora do patek ngandel ketekan mbokne kok jenenge Omicron. Mbokne corona. Lho. Balak gedhe saka Gusti Allah, 2 taun lawase awake dhewe digawe mletre, awake dhewe digawe ndlosor-ndlosor karo sing jenengane corona. Mergo corona niku ancen gilani, corona niku pancen gegirisi. Karena apa? Karena yang diserang virus corona itu ternyata tidak hanya organ tubuh manusia. Kan ya wajar zaman corona aku tunggu beracok barang kayak masker yang digon go sanitizer apa kuwi. Ancen corona ini bahaya kok. Sing diserang corona itu tidak hanya organ tubuh manusia, tapi yang diserang virus corona itu termasuk organ tunggal sak sing ngendang. Organ tunggal sak sing nyuling. Organ tunggal sak biduane sing nyanyi lho. Organ tunggal sak sound sisteme diserang corona. Sak hadro iki kira-kira iya iku. Nganti sak kiyaine iki diserang corona. Ulah iki mas remeh-remeh kaya ngene iki to. Ketoke sepele mbok salang kok kaduan ngene iki. Jadwal pengajian sing dibatalke corona iki 40 panggonan. 40 iki digawe gampang. Sak nggone 3 juta ngono wae. Ora sak kok hitung wong ora sida diitung lah apa. Ora sida gara-gara corona. Sing emnyeh-emnyeh we 40. Lek kiyaine iki kira-kira 400 panggonan kuwi. Karine pengen sak nggone 5 juta ngono wae. Lah iya. Lah nek kepengin corona sing wis minggat mau ora balik maneh nang Indonesia, jimat sing paling ampuh niku kasrotas sholat ala nabi, ngatah-ngatahaken mau sholawat dumateng Kanjeng Nabi. Kok bualak gede apa banjir bandang puting beliung kekeringan ngono kuwi gunung bledos iso kok tolak mergo apa ngakeh-ngakeh no maca sholawat. Mulane ibu-ibu timbang nyanyi kok terima ku menangis lagu apa to bubu. Timbangane ku menangis kuwi lho tatanen atimu niatono tolak balak ganti ya sholawat. Ora kudu sing angel kaya grup perbandang ngene iki Bu. Grup hadro iki angel-angel kadang mbok gempangke dhewe. Kene lho ket mau kepenak. Rongko caina ya sungkon. Tetekan nggo gendera mau dadi rokok enak ya sukun ngene. Tangkeme. Nek kira-kira sing angel ora iso. Sing gampang mawon sing kira-kira tanggamu iso, adimu iso, anakmu iso. Sholatullah salam. Iso ala toha iso kabeh sholatullah ala yasin ngantuk wedangi iso sholatullah salah ala yasin sing gaweane nyetel RCTI kuwi nyanyimu kok dadak aku merindu. Timbangane aku merindui lho eman-eman. Totone matimu niatono tolak balak. Aku merindu ganti ya sholat. Ora kudu sing angel kok, sing gampang mawon. Ya Rasulullah. Terus salamun.
Anfatayaji. Ya Uhay Diwan. Ya Uhay Diwan. Terus yang jomblo-jomblo gabut weh, diputus pacare, dibangunin gendeng, terus jalan gak terima. Mangkupurel ning karaokean, demek pupu nganti munggah ning dasmu. Dibangunin mangkupurel wiopo. Tatanen hatimu niat ono tolak balak, purelmu ganti yo sholat. Sing gampang mawon. Sallallahu ala. Ya, ayo sing banter. Sallallahu. Sallallahu ala. Sallallahu. Terus wi cewek-cewek sing asmara hancur wi timbangane nyanyi kok ngomong santurane aku ra masalah. Sing penting apa? Sing penting nanging ngopo kowe mana kowe ninggal aku ninggal kurang apa kowe malah ngeboti rondone opo ngono yo apal cangkeme dadi mbangane ngono kuwi to niatono atimu diganti selawat isfa'lana isfa'lana. Ala sayidina Muhammad ngoten timbangane dadi grundelane manah wong nek digrundel iki ya ora penak iki wis jam 12 kurang seprapat iki kira-kira wis diwisi apa teruske heh kowe apa melok nyangoni cangkeman teruske apa wis terus terus nang teko jam pira? Jam telu. Siap jam telu. Loh, ngene wis, oke. Sing ape ning kene teko jam telu. Monggo jaga lapangan teko jam telu. Karepmu aku tak balik. Kopi wae ora ana udute kok teko jam telu. Serat cetha blas. Menah iki to mending klambi batik jajal aku klambi angsor aku mau. Ora kajen blas pokoke aku. Perlungguh pojokan kene lho. Tak sengaja klambi batik iki ben ora dianggep bolone aku mau wis ngono. Tenan. Aku mau meng udeng-udeng karo tak iya ini wis nggo udeng-udeng. Tak singgah meneng mobil udeng-udengku. Wong iki kudu siap beda ning alam donya iki kok. Lah ya ngono to. Iya.
kok iso ngemperi jagat kabeh kon padha awake dhewe. Ora iso. Ora iso kabeh kon padha awake dhewe iki. Mulane jangan paksa anjing untuk berkokok dan jangan paksa ayam untuk berjegok-jegok. Biarkan ayam berkokok dan biarkan anjing berjegok-jegok. Upama ngono lho. Ning sempu kene iki ana Indonesia berdangdut, Indonesia bergoyang, Indonesia berdangdut, Indonesia bergoyang. Ben sing berdangdut yo monggo berdangdut, sing bergoyang yo monggo bergoyang. Kita beda, Indonesia berzikir, Indonesia bersolawat. Ngono. Neng sing solawatan, sing zikiran aja poyok-poyok, aja maedu sing dangdutan. Sing dangdutan yo cuma itu moyoki sing solawatan, ket mau dagduk-dagduk berbagi kuping, aja ngono. Ora iso ngembari jagat kabeh kon padha awake dhewe. Ora iso kudu siap beda, nganti pilihan barang kudu siap beda. Petua abang ki rung mesti abang, aja mung gagas abangku kowe. Ngono kuwi. Rambi ijo, ya rung mesti ijo. Kabeh iki jare gondelan kiai kok, ya to. Lahir butuh kiai, ya to. Gedhe sithik sunatan butuh kiai, ngundang kiai. Apa nikah, nikah, nikah ya butuh kiai, bareng duwe anak lahir meneh, butuh mubeng seser butuh kiai, nak wayah pilihan kok. Kita itu independen lho. Kiai ditinggal. Piye ngono lho. Nak awet cilik teko gedhe teko tuwek cilik meneh butuh kiai, wayah pilihan yo sowan nggone kiai matoke milih sapa. Prakone butuh kiai pas pengajian tok. Bareng wayah pilihan kita ini independen demokrasi, boleh cangkemmu. Melok kiai ne. Halo halo. Ora iso kon ngambari jagat. Mulane selawat niku salah sijine ndadekke napa? Wasarru hasadruh, ndadekke jembar dadamu. Jembar dadamu ki dadi wong ki ora gampang ngamukan, ora gampang mentelengi kancane. Ora gampang meksonan, ngono lho. Dipoyoki guyu, diancepi, disalami. Kono mencep kene guyu, kono meneng kene nyapa? Kuwi jenenge jembar dadane. Wong segoro niku napa to? Segoro niku sing dikirimke apa? Batang-batang titik, batang-batang asu kuwi. Batang-batang celeng, sampah-sampah buak nang segoro. Wis dibales apa segoro? Segoro gak bales batang, segoro gak bales sampah sing dibales. Sing dibales ke apa? Tetesan-tetesan air hujan. Ngono lho. Batang asu nang jero segoro diolah dadi banyu. Banyu medhun nang bumi dadi suci. Wong negara ki ngono kuwi. Halo halo halo. Wes lah cangkeman ra cetha ae. Bisa salah siji jenis selawat iku ndadekke jembar dadamu. Tur padhang atimu diunggahke meneh perkara-perkara digampangke Gusti Allah. Dadi sing soprono soprene durung payu rabi tak dongakno muga-muga cepak jodone. Allahumma nek sing jomblo-jomblo tak dongakno cepak jodone, sing pun tuwa-tuwa ya tak dongakno muga-muga cepak matine cangkemmu lho. Istiqomae. Lah istiqomah niku mengke sing saged damel jalur sedane husnul khotimah. Amin Allahumma amin. Wis lah, rasah suwen-suwen. Wong urip ketemu jodoh. Wong urip ketemu jodoh rasa cangkeman. Yang niku nek ngelak napa jodone? Ngopine tukang becak salah ngoyak penumpang yo ngono ya. Jadi nek ngelak apa jodone, Bu? Wes nganti wah melending lah. Ya siang niku nek luwe apa judune? Padang ket mau dicangar nang kene yo luwe neh kok ngono wis. Terus siang niku nek ngantuk napa judune? Dadi upama wis dipateni nek sing do balik-balik yo ora apa-apa ancen judune wong ngantuk kudune turu. Terus siang niku nek kesel apa judune? Heeh, gandeng kula ampun kesel. Iki piye to jodoh kok mbok pegati lho. Nek ngelak ngombe ya.
nek luwe madango, nek ngantuk turwo, nek kesel gandeng kula ampun kesel. Wis terakhir karepmu gelem ora karepmu karepmu terakhir. Mayadoh kok kowe gak beli kono wae. Upama iki aja kok anggap tenanan iki. Upama lambeku ki silet pitik. Upama persis-persis. Upama lambeku silet. Upama. Sing metu saka silet pitik iku durung mesti telek tok. Kadang ya ndok, wong jago lho ana sing ndok. Dadi upama sing tak omongno ki ana apike, iku anggap pendok, go bali dadaran. Bener sing diomongno kiai ganteng kok juga mi mau ngono ya. Rasamu bojoku ora tau ngalem, tak lem-lem dhewe to. Eh kapateni kabeh, pateni kabeh, ora apa-apa aku ngono. Nek nah, sing tak omongno elek, sing tak omongno elek karepmu, kiai kok cangkem elek, kiai kok cangkem-cangkemno karepmu. Malah duripin neh. Anggepen telek petik, telek lencung. Ning kadang telek lencung iki jek ana manfaate lho, gawe apa? Rabu, niku lek bahasane kitab taklim biyen iki kaya ngene. Khul ma sofa wada' ma kadar. Sing apik jupukan, sing elek guaan. Ning aja sendale kancamu mbok jupuk ngono kuwi. Ya, nek ana apike semoga-moga ana manfaate kanggo awake dhewe kabeh ya. Nek ana eleke wis saking ngakuwi pekok ngono wae ra wis ngono. Wis ngoten sedaya kelepatan pangapunten. Wa billahi yaqdi bi ridho wa rahmah. Rana walakum wali jami'il ummah. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala, mugi-mugi barokahipun majelis, barokahipun shalawat. Mugi-mugi hajat kula lan panjenengan dikabulaken kalian Gusti Allah. Sing apik ben tambah apik, ngoten nggih. Sing durung apik dongake ben apik. Sing ra gelem apik nggih, sing ra gelem apik ganti ganti pangeran, ganti wong. Ngoten mawon nggih. Setuju nggih. Dadi malam ini kita mau sholawat minangkani wasilah ikhtiar kulolan panjenengan nyuwun dumateng Gusti Allah muga-muga sing apik ben tambah apik, sing gurung apik dungake ben apik, sing gak gelem apik ganti-ganti karo pangeran ten mawon. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. أستغفر الله العظيم إن الله غفور رحيم. الحمد لله على كل حال والنعمة. اللهم صل على أنبيائك والمرسلين وملائكتك المقربين وأوليائك الصالحين وعلى أهل طاعتك أجمعين. وبلغهم سلامنا وتحياتنا وبلغنا شفاعتهم بسؤالنا وأمنياتنا. نحن نسألك الهداية والاستقامة والعافية سلامة في الدنيا والدنيا والآخرة. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربياني صغيرا. يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن الحال. يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن الحال. يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن الحال. اللهم ارزقنا قوة سيدنا محمد. اللهم إنا نسألك قوة سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم ارزقنا الإخلاص والاستقامة والأمانة
Allahumma rizuknal ikhlas wal istiqomah wal amanah wassakwa khusnal khatimah atarohin atarohin karihin salihin atarohin atarohin karihin salihin atarohin atarohin karihin salihin. Allahumma barik lana fi awladina wa dhurriyatina wa talamidina wa ahfadhum wa la tadurruhum wa wafikhum li ta'atika warzukna birrahum bihaqi Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatiha. Wa alaikum assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.